yang lengo. Hei, lengo. Yang lengo. Lengone iki piroan, Bos? Lho, lak lengo ginaku ki regane macem-macem, Bu. Kualitasnya tapi jan nomor 1. Wis to, masih opo gawe goreng sampai ping pira-pira ora bakalan butek. Lengone iki piroan, Bos? Lho, wis tak omongi to, regane iki macem-macem, enek sing 100.000, enek sing 50.000, wis pokoke macem-macem. Piye, pilih sing ndi? Lengo kok 100.000 to, Bos. Yo kono lho dolane jedah kono. Lho. Lengo ki angel, Bos. Masa sampean golek ning toko ndi ora bakal nemu. Lah ya lengo 100.000 iki lho. Ki piye? Wis to. Musuh aku iki penak. Kok bayar ping 3 ya kenek. Piye? Penak to? Ya wis. Lah oleh dibayar ping 3. Aku tak njipuk. Tapi iki dibayar kapan? Lho, ya dina iki. Dina iki kabeh ya kudu ditebus. Lho, piye to? Jarene kon bayar ping 3. Lah kok dina iki kabeh? Piye maksude? Lah iya ping 3. Ping 3 ki isuk, awan karo sore. Kan sementing ping 3. Oh, trewek. Dosamu iki. Rumangsane ngombe obat piye dibayar sedina ping 3 ki. Wis lebih murah enak apa ora? Oh alah, sampean njaluk sing lebih murah. Iki enak iki sing lebih murah iki. Wah. Tapi yo kuwi lengo jelantah. Enak iki gawe nyengkakne kolesterolmu, bindang bongko kowe. 2000, piye? Oh, trewedus kowe. Seneng lah tanggane bongko. Oh alah, jaluke sampean sing gak nyengkakne kolesterol. Iki enak iki, warnane padha, tapi yo kuwi dike goreng mbuh mateng mbuh ora aku gak ero. Piye? Duh. Minyak apa kuwi? Srintiliu wedhus. Yo. Oh, trewedus tenan kowe. Bakul kemproh. Uyuh wedhus didol 10.000 pisan. Loh. Aku iki penjual yang tahu macam-macam isi dompet pembeli, Mas. Wis to, njaluk model rego piro ae. Enek-enek pokoke. Lah. Rego 10.000 sing ora uyuh-uyuh wedhus iki ora enek to? Oh alah, enek. Tapi iki warnane rada ireng. Minyak kok ireng lho. Minyak apa? Iki minyak alami iki, Mas. Minyak iki terbuat dari srintiliu wedhus. Yo, diperes ngono wae. Piye, gelem? Oh, bakul gedeng kowe iki. Wis lah, seras tuku aku. Dusunan kowe. Sik, sabar. Iki enek sing lebih murah. Lebih murah teko kuwi mau kabeh. Piye, gelem? Iya. Loh. Lah nyapa? Ora selera aku. Loh. Lah seleramu ki apa? Pengen tuku mercon. Nyapa? Loh. Gawe apa mercon? Saumat ning cangkemmu. Tambah dilebor. Lah kok rawet kowe. Waduh. Piye to? Alah. Wis, pas do tuku aku. Nah, oleh hal.